dibandi nek tak mengceng kaya Ariel toan. Dadi nek tabuhane wis dentak ndandang delang tong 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 kuwi atraksi itu rungokno tangane karo love you. Oke, masuk bos tos. Oke. Masuk. Ayo lop cilik bareng lho wege. Yo kasih sayangnya luar biasa, Gung. Dari coklat
Wah, tuwek-tuwekan. Dutak, jajan, dantung, drak. Ayo, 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 ayo. Ayo. Ya, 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 ya. Ho ya, ho ya, ho. Hae, hae. Toka je, toka je, toka je. Ayo matam. Ora gawe kita. Apa tuh mau galuan gajel tong? Yo yo yo, kae lu senenono kae lu. Iya yo kae lu senenono. Thank you.
lambene mencucu ora kok. Hei, ngene lho. Sing iso ora? Hei, iso-iso, hei. Ngetokke tak bacok. Nggih. Yo layak ngene muni iki. Nggih, bojone loro. Loro. Padahal bojone wis loro lho. Iya ya. Terus jadi sesek kelametan. Apa? Oh, bojomu kono. Oh, iya iya iya. Oh, cagak kuwi lho. Bosore Thailand. Akyong Sol. Hei. Ibu toh. Oh, ini ibu. Oh, ibu. Nggih, Bu, nggih. Niki anake luar biasa. Iso nggarong. Katang. Ha, oh, aku percaya iki mesti otodidak nggih, Bro. Yo, Bro. Iki istimewa lho Mas Abu. Hei, aku ora budek aja jawel. Yo kowe nak wis adreng. Yo. Aku yo pengen toh karo kowe nggih. Mbak tok bojo loro. Aku ora ndek bojo meneng ayo. Gentenan wadi-adike yo oke. Ya loro. Ya ya. Ya ya. Nah. Ya ya ya. Ayo, dah. Ya. Mbak Novita, niki lho,
kowe mau seleksin. Hei, ojo go duit ta to. Kowe iki apa-apa go duit ta we, awak dhewe ning reami golek kanca sing oke. Kowe kok go duit? Ya iya, aku pegel aku. Lho lho. Yo patente. Pambing ngono. Oke, tangga oke, Dek. Dek. Yo pantese, Dek. Iya, dene ngono kok iso. Kontraknya iki acarane tasyakuran. Ora ro. Acaranya kok semane kadang wedus kok. Ngapur ya kok iso. Ngoco loro. Ukuran bar ke kuwi Taiwan. Hongkong. Hongkong. Sukses terus. Almarhum Mbak Suwono syukuran anak putune sukses terus nganggap reok kumpulne masyarakat setempat. Oke, masuk ini. Luar biasa loh. Luar biasa. Halo Mas, pikir atau gedean ini gak sih? Iya Mas, kurang gede. Sopo? Gede. Lah, wes oke. Menak iki. Cah luar biasa dong. Rame pal. Wong tambah Mas ning kene luar biasa. Pal. Dia cinta budaya, muga-muga sedelok rek, muga-muga panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Seluruh bojo tak oleh bojo. Amin. Lek rondo masuk. Kowe iki jebles saya. Mugi-mugi keluarga almarhum Mbah Suwono paringi seger waras doyo. Amin. Panjang umur. Terus rezekine barokah. Amin amin. Amin amin ya rabbal alamin. Sopo sing gelem nangane to, ndo rezekine bakal dikali-kali lipat. Lah ya kuwi cara arepe la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna ghadabila sadid. Apa artine, Bos? Pripun? Ya. Iki lho Mbak Anu. Iki diartine Bos. Proyambekan barang. Lah ya artine apa kuwi? Artine to? Iya. Sopo wong sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate marang Gusti Allah Pangeran. Nah. Ya ta, Dek? Amin. Ya wis kuwi artine kok. Ayo kae diurusne. Aku ndukune. Ya piye? Isin aku. Hanya apa? Kosok basa ora isin kok. Aja ngono sik ning mburi iki kene. Ora lah, maksudnya guyon aku. Aja ngono. Oke. Ora kurang mikir duit to, Nung. Lah terus. Penting awak dhewe iso nyenengne wong kene iki bab pahala gede. Iya, iya. Lek gur 50 ora enak ajine. Lah terus. 100. Loh, Allah rambemu nyopres kok. Malah 100. Ayo. Ye, kayang ye. Ditonton adik-adikmu lho. Wong iki umur karek turane kok ya kok nek mumpula soro iki kok tua lambemu. Lah piye? Boyokku. Otok-otok ngono. Lah iki nek ora kuat mbok ya dipasrane adik. Ya ngono lho, masalahe masih pengen golek duit to. Lah iya to. Kowe iki ora sareko sadhe ning kene iki tim. Tim Salim. Lah kok kantut. Lah kowe iki adek copet to. Lah yo Mas ki ngadine ning adek, dadi nek adek butuh apa-apa yo nyo ngono lho. Tapi kowe ben bengi yo luwe sepoko Masmu. Iya iya lah terus. Kemi yo 50.000. Endi? Bali lho. Tapi eling ora wingi montormu banmu mbledhos. Iya. Regane pira? 3. Lah iya, malah kurang 10. Kurang 10. Kira sak keluarga hitung-hitung mari jangkret anu. Eh wayah kowe. Sopo? Eh. Yo. Papita, sopo sopo? Oh.
Kowe iki kebanteran nek mung nggani. Kebablasan ta cilik era mok. Mok koyo sintil. Nah, ini. Kowe iki paling ngendak nek butuh duit ki ya usaha dhewe. Pola dhewe nyambut gawe dhewe. Aja mbok jumuk kene masu, mikira ora. Adewe iki kanca. Aja sok joko duwite kok masu. Kowe bare ngerti yo. Lah kok melu kok seneni iki? Kowe bare nyapa? Ini bosnya kok bisa melu kok kabaran. Ini bosnya ini. Alah-alah ya Allah bu. Ya Allah bu, ayu men ya Allah. Ya Allah. Eh, lah kok orang bosnya Cina ini mau? Wes terbukti. Apa? Delokan lah. Wes digawakne tas. Oke. Okay. Dobel-dobel nggih. Ora aku. Mase dong. Nyapa? Ning pawon karo. Piye? Mase kok. Ya ora ngono nggih, anggen-anggen iki wajar kok iso. Kowe pengen sing 50.000 ki nggih? Pola sik. Sobrale. Aja dipelilik weh. Tak culek.